ora kon ngomong. Mosok gue arep pengen koyo ngono terus kan? Aku yang duwe kepinginan liyane. Lho, lah kok dipinang opo ning sini? Yo seenak-enak ngono kan. Koyo sego putih, daging sapi. Opo ngono lho kan sing enak. Jebul iki dipengenan mangan sego putih to, Su. Lah mbok iya. Sok nek tekan rejaning jaman to, Su. Tak tukokke beras 30 goni. Alah ngapusi. Ora yo bojoku sing ayu dhewe. Apa penjalukmu? Sesuk tak turuti, Su. Sum. Kayak tangiyo, Sum. Iki wis tak masake sego gabes. Enak banget, Sum. Biasane kowe sing masake aku. Saiki ganti tak masake ya, Sum. Iki panasmu wis sabar. Corona. Ki das-des ngono. Ki diolah saliro teng kuwi. Mulake to Kang. Gabar iki ditutu. Kek didang ngono lho. Timbangin entek dadi colonge wong. Gabake disimpen arak kuwine yo nah. Aja sembrono kowe iki. Nek tibudan arak nandur apa ora? Kapan le arep udan? Aku wis ora tahan tenan, Kang. Saben dina gur mangan jengki. Awake iki bojo mangan jengki. Suwe-suwe aku iso mati tenan kok, Kang. Mergo ngadepi kahanan sing koyo ngene iki. Nek sing kuwasa urung gariski ora mati. Jebul kowe luwih ngeboti gabah tinimbang nyawa, Kang. Ora le ngono nah. Nek aku wegah kaya tangga teparo iki. Lemah keduk-kedukan didol. Dijulke glepung. Durang mikir bisuke. Ademek. Lara di mateng purung iki. Sik to age ditengke kok. Kaya ngene. Biyangane tenan kok. Aku gumun karo mantu. Gabahe kurang tentek yo, Kang. Iki apa ora dong. Nek manto kuwi lak cedhak karo wong dhuwuran. Mestine lak bantuan-bantuan sing nggo warga kuwi tak mandeg ning kono kabeh to.
engko tak colongi aben bengi. Nanti konangan nek dipateni barang. Ning kok gawe untingan yo kan. Iki lak sing dhuwuran Dodi. Sing ngesoran ya mligi gabah bantuan kuwi. Jan maling ajaran kok. Maling ning omahe tanggane dhewe kok nanti konangan. Wis mateng urung. Enak di. Enak, Kang. Bul, bantuan saka pemerintah to, Kang? Yo kudune iki yo ana. Ora mungkin to. Negara ki arep meneng wae ngerti rakyat itu kaliren. Manto kudu dilabrak. Men kapok. Pak Bupati KRT Judi ngira wis janji arep menuhi kebutuhan rakyate. Wis ana sesasi kiwit warga do demo-demo. Nyatane isih ana pejabat sing nakal. Wis salah sijine ya Manto kuwi. Antum selamat yo, Kang. Yo. Enak di warak saya. Surat di lebu gawat. Gawat di. Oh, gawat tenan iki. Gawat apane to, Jan? Anu. Weteng kula mumet aduh. Mumat. Tenaran jeruk pangan to iki. Nek weteng ki ngeleh ora mumet. Oh iya. Tikus yo. Mangane wak tikus yo kowe. Lho ponderane wak sapi. Nek arek tak jikoke. Aduh. Mudeng ora kowe. Apa? Nek warga padha mati. Mergo saka tikus. Rasa goroh kowe, Jan. Goroh kepiye to Pak ini? Pak Dukuh esuk mau kondo entuk dawuh saka Pak Bupati. Gunung Kidul bagian sisih kidul. Akeh warga sing padha mati. Mergo saka tikus. Tenan kuwi. Lah kok tenan? Aduh. Ojo. Iki ora mati kaliran. Ning mergo mati mangan tikus. Sumi kae. Larane mergo mangan tikus, Jan. Halah. Lah wong wawang awake ngeyayet ngono kok kon nguyak-uyak tikus. Kae loro mergo klingsir watune. Mantau karo partinane. Ora nduwe rasa kamanungsan kok. Adine ora kaya ngono kok ditok wae. Apa kadi? Maling, Kang iki Kang, maling iki Kang. Coba dibuka sapa kuwi iki? Lho, Parjo. Ya, Ampun Kang. Kula Kowe lho patus pangan. sing mbok colong apa? Niku Coba dibuka apa isine kuwi? Lho, gabah. Gabah. Iki saka ngendi gabahe? anu. Aku Tenggene Pak Dukumanto. Pak Dukumanto. Padahal wargane do kaliren. Wis genah. Dukuh Manto wis nilep bantuane gabah warga. bener kowe. Dukumanto kudu tanggung Wis jawab. Kang rasa kesuwen ae dadi labrak bareng-bareng. Sik. Kowe nyolong karo sapa? Anu Kang. Koncoku Kang. Kancamu sapa? Orang aku nak lagar yo. Ora. Ngaku. Ampun Kang. Ampun. Kancamu sapa? Iki kan
Surah kegablekan apa-apa ya dhewe iki. Bukan apa itu? Bukan toh. Dobrak lae. Toh. Kalange bukan toh. Dobrak kae. Kape di kape. Woi, Kape di. Sik. Kape di kape. Kape di. Sik to, Kang. Langsung wae to. Kabare mbok deleng ngendi? Kupingmu kuwi lho. Lah yo gabah iki gabah apa? Ngaku wae to, Po. Gabah bantuan saka pemerintah sing mbok untal dhewe to. Ah, Cucu gawe isu kaya ngono kuwi lho. Kang. Bantuan iki bantuan apa to? Oke. Iki gabah iki. Kowe to gabah dhewe, gabahku dhewe dibantuan di. Alah mungkin lah. Di. Kowe burung tobat lah dadi maling to di. Dek kok. Kowe tenang. Ora dipeggak bojo kan wis kira awakmu di. Ojo Kang. Kecak iki. Ojo disembrono. Berono. Ojo di kurang ajar. Aku Kang. Ojo di kurang ajar. Ojo Ojo di kurang ajar to. Aku Kang. Nah, iki gabah. Di. Iki su. Isum. Iwak sapine wis mateng. Karo sego putih. Kelakon tenan janji kusum karo kowe. Nyo. Kek tak dolang sum. Mangapa sum? Ngono sum. Nah. Enak to sum. Iki segone putih sum. Nyo sum. Ojo sumelan. Gabahe cek akeh cek sakgoni. Isih tandon. Enak tenan yo sum. Enak to sum. Kek dipamah.